pondoknya ora kabeh api, Allah dilebokke pondok gen dadi api. Tapi ojo lali, wali-wali santri ngerti yo nek anak sampean iki didandakke, jeneng didandakke kudu manut karo sing dandani. Leres nggih? Jenengan dandakke jam. Wah niki Pak, Pak reparasi jam kula niki pun 3 dina mboten saged urip. Nyuwun tulung mang dandosi. Oh nggih. Rusak jam e. Pinten dinten Pak? Wah niki 3 dina niku nembe saged dipun pender. Lho, sing tukang dandani jam ngomong 3 dina nek urung 3 dina ya aja dijupuk. Nang kene nek urung 6 taun SMP SMA syukur luwe ya aja dijukuk ibarat dandan gek dibongkar. Leres napa mboten? Jam 3 dina gek sedina dibongkar karo sing tukang reparasi. Lah kok sampean asalamualaikum badhe mendhet jam kula. Lho, nembe sedinten pun mboten napa-napa ya bobrok malan. Ora kena didandani, ngoten. Mula nek urung rampung bali tekan ngomah kok dijupuk, kok kadang werna-werna aja nyalahke pondoke. Lho tenan niku. Lho terus panjenengan duwe anak niki namung ngomong pengalaman nggih. Duwe adine nek pondoke aja bola-bali dijukak, jukuk kuwi dadi masalah tak omongi. Kadang mantu jupuk, sunatan jupuk, bayen jupuk, merti desa jupuk, yasinan jupuk. Niki akhirnya bocah niki terus goyang Pak. Sebab napa nek bali sedina rong dina akhirnya keri tinggal ketinggalan pelajaran. Ketinggalan apalan. Slot suwe nek pun ketinggalan dadi beban-beban, nek wis dadi beban terus kabeh dadi masalah. Nek wis dadi masalah, sarung tiba ora dicupuk kondone sarunge ilang. Leres badan. Katok tiba ora dicupuk leh muni katoke ilang. Padahal zaman saiki wis ora gelem jukuk katoke kancane. Moh samar nek ketularan gudik. Lho tenan niku. Klambi tiba ora gelem jukuk alasane jare klambine ilang. Sehingga ana kesan rumangsane nang pondok sarung ilang, sandal ilang, katok ilang. Kuwi jane faktore mergo tiba ora gelem jukuk. Lah nek pun ngeten iki dadi masalah, nek dadi masalah kadang lapurno wong tua ora waspada sok percaya karo omonge bocah terus dadi werna-werna. Lho niku nek pun dadi masalah kan kabeh dadi masalah. Sithik perkara dadi masalah. Mula pengalaman kula nggih nate Pak, wonten lari ngoten niku nyuwun bali nyuwun pindah nang omahe dhewe. Akhire wong tuane judhek. Ngakune jare dikamplengi dikaploki kangne sing SMA, sing cah SMA. Ati kula langsung bronto, tak goleki Pak. Sopo sing jare ngaploki? Bocahe kula cekel malah glungap-glungap ora ngerti genahe. Barang tak petukke nang dalem, iki sing ngaplengi kowe. Bocahe ndingkluk mawon, barang ditakoki jebule gawe-gawe, perlune gen entuk muleh, nek nang omah gen tukokke HP, tukokke sepeda motor iso nglaju. Masyaallah. Mula wong tua niki hati-hati aja kesusu gugon-gugon omonge bocah. Sebab nek wis bermasalah werna-werna iku garai nyuwun sewu ora kerasan ora jenak. Mula aja bola-bali dicupak-cupuk. Gen istiqomah nang pondok. Nek istiqomah iki wah hasil. Ora sah mlayu rono pindah rono. Niki lho Pak sampean terus kaya dene iki usum laron. Met sewu, pitik iku enek sing goblok, enek sing pinter, Pak. Pitik iku nek goblok, golek laron entuk 5 kan pun rekoso, Pak. Golek laron entuk 3 mun rekoso, nek laron kawetan munggah ditututi, dilunjak ora kecekel kemeron enek laron kok kulon. Mlayu kulon, tekan kulon dilunjak ora kecekel enek laron kolor, mlayu ngalor, didru, pindah rono, pindah rene, pindah rono, kesel tok mergo pitike goblok. Tapi nek pitik niku pitik pinter rasah kemiron mlayu ngalor ngidul cukup istiqomah nong dure leng laron warek iki mangke. Lha iya apa ora jajal? Lha iki napa mboten? Lu tenan tengok-tengok nang kono laron metu cucuk, metune cucuk rasah playon nong dindi laron rawani metu rayap genti metu cucuk warek iki mangke. Duka mbiyen yai kula le ndawuhi ngoten iki kula mbiyen mondok taun 83 sampai tekan 96 ora tau ngalih blas kula. Kula mondok sanggon mboten nate ngalih kecuali dek poso tabarukan teng Bali Sotik Munut, poso kula tabarukan teng ngene Mbah Maimun Sarang, tabarukan wonten pundi-pundi. Tapi kula magrok. Lah terus kula mbiyen Pak niku nalika mondok
niku kalih mak kula niku dipeseni kula bar SD budal mondok. Kalih mak kula dipeseni ngeten, Nger, kowe tak pondokke. Nggih, Mak. Kowe nek tekan pondok ya, Nger ya. Apa sing didhawuhke kiaimu rasah kakean takon dilakoni. Nggih. Latare Mbah Kiaimu aja nganti reget. Nggih. Nek Mbah Kiai mios nang langgar nang di sandale diwalekke. Nggih. Niku pesene mak kula. Akhirnya kula jek cilik tamat SD keng poncol budal teng pare niku dewi. Bon. Tekan mriko dawe simak kula ugem yang gerbah kiai mios teng langgar tak tututi sandale tak walik. Walik niku asale madep ngulon terus dep kengetan ngeten ta nggih. Ora kok diwalik grembyang ngeten lak. Alhamdulillahirabbil alamin. Iji. Monggo sugeng rawuh. Gus Yasin. Iji. Alhamdulillah. Sugeng rawuh, Gus. Nggih, alhamdulillah sampun rawuh. Kula nganut kesane istirahat sekedap para bapak nggih. Sekedap mawon nggih. Nyuwun sewu dalem terasaken. Dados wekdal suwau simak dawuhan ngoten niku. Dadi anggere Mbah Kiai mios ngoten niku sandale kula walik. Asale madhep ngulon kula puter madhep ngetan. Ngoten ora diwalik grembyang ngoten mboten. Terus ngarep dalem niku latar niku kula duwe sapu, Pak. Kula ndek krak tak saponi terus. Kadang-kadang sok gedisian kancane tak delok niku mun resik. Ketok mun resik ngoten kula ya ora kurang akal. Wit sing ngarep dalem niku enten wit cilik-cilik niku kula roki kabeh, Pak. Akhire godhong sing kuning-kuning do tiba terus tak saponi meneh. Kula anggere sandale Mbah Kiai niku dipun depaken rencang wis madhep ngetan wis diwalik. Kula kalah dhisik. Aku ya ora kurang akal, tak parani tak depke ngulon tak balikke madhep ngetan meneh ngoten lho. Karepe ya gen ranging kari dawuh simak. Pun. Terus tot kala simak dawuhan nger kowe tak pondhoke nek didhawuhi kiaimu apa wae lakoni. Delalah Mbah Kiai niku nate dawuh ngeten, Pak. Niku nyuwun sewu. Nyuwun sewu niki. Mbah Kiai niku nalika ngaos tandhiul wafilin niku nate dawuh ngeten. Nger. Nek ana wit-witan ra gelem metu, duren pelem ra gelem metu, paranono gak wakno benduren, duren kuwi nek ra gelem tak ketok lho, engko lak gelem metu. Iki lak kaya guyon to nggih. Tak tulis teng kitab tandhiul wafilin dawuh Mbah Kiai. Akhire barang pun kula tuwa bali teng omah. Niku estu tenggere tangga kula enten duren niku sak kempol mboten ate metu. Lah kok kula disambat, Pakde mbah sakke anake. Duren kula niku mbak mang dungane kersane medal. Aku mangkat nang sawah nggo caping karo nggowo kaos niku kula nggo arit medun. Ren duren kuwi nek ra gelem metu tak ketok lho. Kula diguyu wong pirang-pirang. Dianggep rada sulaya mungkin niku. Tapi kula yakin duwe guru kok kula. Nggih, kula duwe guru. Nggih, Yai Fakih dawuh ngoten niku kok riyen. Pun barang pun ngoten niku tenan, musim duren niku medal saestu, Pak. Medal telu padahal ra tau metu. Metu telu durene apik kandel enak nika mergo kula dikeki saajar mungkin dianggap dukune lak ngoten niku. Pun. Lah bar niku metu terus dadi niku anggere taun metu dadi tapi ya biasa nek pun ngono kuwi ora kelingan dukune kan biasa ngoten. Nggih kula liwat ya seranggal bo ngoten niku pun. Niku biasa. Mula dadi dukun iki kaya dene jolo entuk ke iwak tapi ora tau mangan biasa ngoten. Pun. Lah suatu saat mit sewu nggih. Suatu saat niku enten dulure dadi Wakapolres teng Pemalang. Tilik nang desa. Ya Allah, Pak. Jeneng wong desa iki nek duwe apa-apa diururui mesti diwenehno. Leres nggih? Wong desa e durene kok gedhe-gedhe saemen. Ya Allah, dipweki dirontoki dikekno. Mula nek sabana nggone wong desa aja kulino aroh-aroh kuwi maknane njaluk. Saru tenan niku. Kula nggih sok ngomong teng kiai-kiai niku teng Kabupaten Semarang sok ngomong, dadi kiai nek sabana nggone santrine aja kulino aroh-aroh. Engko durene santrine durenmu kok apik-apik men kuwi maknane njaluk. Pokatmu kok apik-apik men njaluk. Ya nek sing diorori pokat jek rodok genah, lah nek sing diorori bojomu kok ayu men nyamari niku. Kula saru niku. Lah niki jeneng wong desa niku dirurui, akhirnya terus dirontoki, digawakno. Urung waya tuwa dirontoki gawakno, akhirnya terus ora tau metu blas, Pak. Masya Allah.
bar niku tersambat meneh kelingan dukune. Moro, iki piye ora metu malih niku mbok mang dungani malih, aku kok dungani ya wis semoh to, Pak. Paling-paling tak dungani ora mandi, maksud dukun kan ya hitung-hitung to ya. Tak dungani neh kok ora metu malah hajur pasaran kula mangke. Ya tak toki pun. Lho, niki lho dawuh kiai ming ngono iki jebule mandi. Jebul-jebul ki ana keterangane teng kitab Hayatul Hayawan ki ana ngendikan. Nek wit-witan ra metu paranono, engko agak-agaket arek kok ketok engko lak gelem metu. Masyaallah. Niku dawuh kiai. Kiai kula marai, nggir, nek nandur apa-apa, dungakno bismillahirrahmanirrahim, nini bumi aku titip wiji tak nggo sangu ngaji, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Engko lak dadi berkah. Akhirnya kula mraktekke anggar kula nandur pantun niku sing tukang tandur lek dungani sik tak tunggoni bismillahirrahmanirrahim lili bumi aku titip wiji tak nggo sangu ngaji la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Alhamdulillah kula niku duwe sawah pilihan 15 kilo lak yo ora ombo. Ngono sak panenan tekan panen gabah kurang entek-entek padahal tak pangan bojo kula setunggal anak kula 5. Bojo kula siji, nek mbah kula niku bojone 9, anake 41. Mbah kula niku bojone 9, anake 41. Ning anak putune ra enek sing nurun radawani. Nggih. Pun. Niki kula anak 5, bojo siji lho panenan 15 kilo, panen tekan panen rantek-entek gagah kula. Mergo nek nandur didungani sing marai kiai. Ning tak pikir niku suwe-suwe Pak, gagahku ora entek-entek paringi berkah iki mergo apa? Mergo kula rapati mangan nang omah iki barang masalah ya, Pak. Apa meneh nek mulut awet esuk tekan bengi mangane nang paran. Lho niki, niki dawuh kiai, mula anak-anak panjenengan dipondhokke nyuwun sewu nggih. Nek wis mondhok tek ngono ki dipasrahke total. Wis nek total iki mesti bakal dicukupi dijamin dening Gusti Allah. Nggih, nek wis dipasrahke serah monggo kiai. Sepindah malih niat ingsun didandakke, nek sing dandani urung entuk dijupuk ya aja dijupuk. Diling-eling nggih. Diling-eling iki penting. Penting. Pun para rawuh ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala.